Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Gustiyanti wonten ing pasinaon basa Jawa. Ing dinten menika badhe ngrembag babagan Kraton Ngayogyakarta. Sejarah Kraton Ngayogyakarta. Ing tanggal 13 Februari taun 1750 gangsal wonten peperangan kanthi rame kangge nggusah company. Lajeng kangge mungkasi sedaya peperangan menika dipun wontenaken perjanjian ing Desa Giyanti ingkang dipun sebat Perjanjian Giyanti. Jadi pada tanggal 13 Februari 1755 ini ada perang yang sangat ramai untuk mengusir company atau Jepang pada saat itu. Lalu untuk menyelesaikan perang ini diadakanlah sebuah perjanjian di Desa Giyanti yang disebut Perjanjian Giyanti. Salajengipun tanggal gangsal 11 Februari tahun 1750 gangsal tapa asma wonten ing Perjanjian Giyanti ingkang wosipun bilih Kerajaan Mataram dipun para dados kalih inggih menika Kasultanan Surakarta Hadiningrat kalian Kasultanan Ngayogyakarta Hadiningrat. Jadi pada tanggal 15 Februari tahun 1755 ini ditandatanganilah sebuah perjanjian Giyanti tersebut yang isi perjanjian itu adalah Kerajaan Mataram itu dibagi menjadi dua, yang pada saat ini menjadi Kasunanan Surakarta Hadiningrat dan Kasultanan Ngayogyakarta Hadiningrat. Jadi menjadi Yogyakarta dan Surakarta utawi Solo. Salajengipun ing tanggal 13 Maret tahun dumugi 7 Oktober tahun 1750 gangsal tanggal 13 Maret menika hadeging nagari Ngayogyakarta Hadiningrat. Lajeng Sri Sultan Hamengkubuwana kaping setunggal miwiti pembangunan Kraton Ngayogyakarta nalika tanggal 9 Oktober. Nalika proses pembangunan menika Sultan saha keluarga mapan wonten ing Ambarketawang. Jadi pada tanggal 13 Maret ini menjadi sebuah peringatan bahwa tanggal 13 Maret itu adalah berdirinya Kraton Ngayogyakarta. Dan pada saat pembangunan Kraton Ngayogyakarta itu Sultan dan seluruh keluarganya pindah sementara di daerah Ambarketawang. Lajeng ing taun 1812 dumugi taun 1813 wonten ing mriki Kraton Ngayogyakarta nglampahi pasang surut kerajaan amargi pengaruh saking koloni Walandi ing tanggal 12 Juni 1812. Inggris menika kasil anggenipun mlebet wonten ing kraton. Jadi pada tahun ini Kraton Ngayogyakarta itu mengalami pasang surut kerajaan karena pengaruh dari Belanda. Pada saat itu Belanda berhasil masuk ke keraton. Itulah yang menyebabkan pasang surutnya Kraton Ngayogyakarta. Salajengipun ing tanggal 17 Agustus dumugi gangsal September Kraton Ngayogyakarta sampun berjaya malih. Lan Sri Sultan ugi ngandharaken sukocitanipun bilih NKRI sampun kardika.
Jadi pada tanggal ini Keraton Ngayogyakarta sudah mulai berjaya lagi, dan Sri Sultan juga memproklamirkan juga bahwa negara Indonesia ini sudah merdeka. Salajengipun tambahan kangge Keraton Ngayogyakarta inggih menika kala rumiyin nalika milih papan ingkang badhe dipun damel Keraton Ngayogyakarta, Pangeran Mangkubumi utawi Sri Sultan Hamengkubuwana kaping setunggal menika dipun caosi tetenger atau tanda inggih menika papan ingkang wonten sumber toyanipun lan pagesangan ing papan kasebat. Jadi dulu sebelum membangun Keraton Ngayogyakarta ini, Pangeran Mangkubumi atau Sri Sultan Hamengkubuwana diberikan tanda tempat yang banyak airnya dan banyak kehidupannya. Maka berdirilah Keraton Ngayogyakarta saat ini di tempat ini. Salajengipun inggih menika makna filosofi saking plengkung wonten ing Keraton Ngayogyakarta. Ingkang kaping setunggal inggih menika plengkung Jagasura utawi asring dipun sebat plengkung ngasem. Plengkung menika ateges ingkang jagi utawi paring pangayoman kanthi prawira. Plengkung menika wonten ing sisih kilen. Jadi plengkung Jagasura ini mempunyai arti jika memberikan pengayoman kepada para prajuritnya atau warganya. Salajengipun nomor kalih inggih menika plengkung Tarunasura utawi plengkung Wijilan. Tarunasura menika namanipun satunggaling prajurit. Jadi ini nama dari salah satu prajurit yang ada di dalam keraton. Materi untuk prajurit akan dibahas untuk hari berikutnya. Untuk yang sekarang kita membahas masalah keraton dulu. Salajengipun plengkung menika wonten ing sisih wetan alun-alun lor. Jadi ini tepatnya ada di alun-alun sebelah timur alun-alun utara. Ing perangan inggil plengkung wonten pepetan ornamen arupi sekaran ing tigang luk. Jadi ciri khas dari plengkung ini adalah bagian atasnya itu terdapat ornamen seperti bunga yang ada 3 lekuan itu. Di atas itu kan ada seperti 3 lekuan seperti bunga. Nah, itu ciri khas dari plengkung Tarunasura utawi plengkung Wijilan. Salajengipun plengkung Madyasura. Plengkung menika ginanipun sami kalian plengkung Jogabaya. Wonten ugi ingkang nyebut plengkung Tambak Bata utawi plengkung Buntet. Menapa dipun sebat menika? Amargi plengkung menika boten wonten dalanipun kados plengkung ingkang sanesipun. Menawi plengkung ingkang sanes kan tengah-tengah niku wonten dalan utawa akses jalannya. Sedangkan untuk plengkung ini, khusus plengkung ini itu tidak ada akses jalannya sama sekali. Jadi buntet. Nomor salajengipun nomor sekawan inggih menika plengkung Jogabaya utawi plengkung Taman Sari. Plengkung menika ginanipun bebeteng tumrap kramen saking sajawining beteng. Jadi ini adalah untuk membetengi dari luar beteng. Jadi kramen membetengi dari kramen luar beteng. Salajengipun plengkung Nirbaya utawa dipunsebat plengkung Gading. Plengkung menika wonten ing sisih kidul kiambak, kidul alun-alun kidul.
Plengkung Nirbaya menika gadhahi ateges nir menika tegesipun boten wonten bebaya. Jadi ini adalah maknanya itu Nirbaya itu harapannya tidak ada bahaya dari arah selatan. Itu lajeng jejibahan prajurit Nirbaya menika buka regol ing wanci dalu. Jadi tugasnya prajurit Nirbaya atau prajurit yang berada di daerah situ adalah untuk membuka regol. Regol itu seperti gerbang, jadi membuka gerbang pada saat malam hari. Salajengipun Plengkung Jogobaya utawi Plengkung Tamansari ginanipun inggih menika kangge bebeteng tumrap kraman saking sawijining beteng. Jadi ini adalah untuk membetengi dari kramen luar beteng. Ingkang salajengipun Plengkung Nirbaya utawi Plengkung Gading. Nir menika ateges boten wonten bebaya saking kidul. Jejibahan prajurit Nirbaya buka regol ing wanci dalu. Jadi Plengkung Nirbaya ini tepatnya ada di paling selatan keraton, yaitu di selatan alun-alun. Ini tepatnya ada di selatan alun-alun, yang berarti nir itu artinya adalah tidak ada bahaya dari selatan. Jadi untuk gerbang paling selatan dari keraton. Nah, tugasnya untuk prajurit Nirbaya ini adalah membuka regol, atau regol itu adalah gerbang. Jadi untuk membuka gerbang pada saat malam hari itu adalah tugas untuk prajurit Nirbaya. Makna filosofis saking salajengipun makna filosofis saking pojok beteng. Terus pojok beteng menika kan wonten sekawan. Nah, iki tuladanipun gambar pojok beteng. Nah, pojok beteng menika tafsir cacahing pojok beteng minangka awujud sekawan dasar perjuangan Pangeran Mangkubumi. Jadi ini adalah pojok beteng menika ada 4, berarti wujud dari perjuangan Pangeran Mangkubumi itu. Jadi ada 4, ingkang kaping setunggal inggih menika sawiji. Sawiji menika tegesipun saben tiyang gesang utawi abdi dalem kedah gadhah gegayuhan luhur kangge ngajengaken bangsa lan negeri. Jadi setiap orang yang hidup di daerah Yogyakarta ataupun dimanapun dan abdi dalam yang ada di Yogyakarta harus mempunyai keinginan yang tinggi, yang tujuannya untuk memajukan bangsa dan negara. Salajengipun inggih menika greget. Greget menika ateges daya juang, tekad, kebak greget. Jadi setiap manusia itu harus mempunyai perjuangan atau semangat untuk berjuang. Itu arti dari greget. Salajengipun inggih menika sengguh. Sengguh ateges nglenggahaken kapribaden lan mapanaken kawibawan ing samestinipun. Maksudnya adalah sengguh itu harus mempunyai penuh percaya diri. Jadi tetapi harus rendah hati. Jadi meskipun percaya diri, sangat percaya diri, tapi harus tetap memiliki rendah hati. Itu yang dimaksud dengan sengguh. Lajeng ingkang sekawan utawi pungkasan saking makna filosofi pojok beteng inggih menika ora mingkuh. Ora mingkuh menika ateges tansah mampah ing ngajeng. Tansah mlampah ing ngajeng. Maksudnya
Ora minggu menika boten angsal pantang mundur. Jadi harus bersemangat, tidak boleh mundur, dan mempunyai disiplin diri. Itu adalah 4 tafsiran makna dari pojok beteng yang dibuat oleh Pangeran Mangkubumi atau Sri Sultan Hamengkubuwono kaping setunggal. Salajengipun inggih menika nata ing Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Ini adalah sebutan untuk orang-orang yang berada di Kraton Ngayogyakarta atau pangkat kalenggahan wonten ing Kraton Ngayogyakarta. Ingkang nomor setunggal inggih menika ngarsa dalem. Sampeyan dalem ingkang sinuwun Sri Sultan Hamengkubuwono ingkang jumeneng wonten ing Kasepuhan Surya ing Mataram, Senopati ing Alaga, langgenging bawana langgeng. Ini adalah sebutan untuk ngarsa dalem atau Sri Sultan Hamengkubuwono atau raja kita, Raja Ngayogyakarta. Ingkang nomor kalih inggih menika GKR utawi Gusti Kanjeng Ratu. Gusti Kanjeng Ratu menika asma tumraping garwa dalem Padmi utawa Prameswari. Jadi ini adalah sebutan untuk ratu atau istri dari seorang raja. Jadi yang diakui menjadi ratu disebut GKR atau Gusti Kanjeng Ratu. Kalau yang sekarang itu kan disebut GKR Hemas atau Gusti Kanjeng Ratu Hemas. Itu adalah istri dari Sri Sultan Hamengkubuwono ingkang kaping 11. Salajengipun inggih menika KBRAY, Kanjeng Bendoro Raden Ayu. Kanjeng Bendoro Raden Ayu menika tumraping garwa dalem ampeyan atau selir utawi selir ingkang saking Trah Ningrat. Jadi ini adalah selir raja, sebutan untuk selir raja, tapi yang berasal dari kaum Ningrat atau bangsawan. Salajengipun inggih menika KBMA, inggih menika Kanjeng Bendoro Mas Ayu. Kanjeng Bendoro Mas Ayu menika tumraping garwa dalem ampeyan utawa selir ingkang saking kawula. Jadi Kanjeng Bendoro Ayu ini adalah sebutan untuk selir tetapi yang berasal dari warga biasa. Jadi saking kawula meniku jadi dari warga biasa, bukan dari trah bangsawan atau ningrat. Salajengipun inggih menika GBPAA utawi Gusti Bendoro Pangeran Adipati Anom. Gusti Bendoro Pangeran Adipati Anom menika asma tumrap pangeran utawa putra ratu ingkang ginadang ing samangkenipun badhe gumantos nata. Jadi Gusti Bendoro Pangeran Adipati Anom ini adalah sebutan untuk pangeran atau anak laki-laki dari raja, dari raja dan ratu yang selanjutnya akan menggantikan raja setelah meninggal. Jadi kalau raja sebelumnya sudah meninggal, penerusnya adalah ini disebut Gusti Bendoro Pangeran Adipati Anom. Salajengipun inggih menika GRM, Gusti Raden Mas. Gusti Raden Mas menika asma tumrap putra dalem kakung ingkang mijil saking garwa dalem Prameswari nanging boten kawisuda Pangeran Pati. Jadi maksudnya adalah Gusti Raden Mas ini adalah juga anak laki-laki dari raja dan ratu, tetapi tidak akan meneruskan tahta. Itu sebutannya adalah Gusti Raden Mas. Dan Gusti Raden Mas ini adalah sebutan untuk nama mudanya.
Jadi saat masih muda itu sebutannya adalah GRM, Gusti Raden Mas. Salajengipun inggih menika GBPH, Gusti Bendoro Pangeran Haryo. Gusti Bendoro Pangeran Haryo menika asma tumrap putra dalem kakung ingkang mijil saking garwa dalem prameswari nanging boten kawisuda Pangeran Pati. Jadi ini adalah sebutan untuk anak laki-laki dari raja dan ratu, tetapi tidak melanjutkan menjadi seorang raja, dan ini adalah nama sebutan setelah dewasa atau setelah sudah besar, sudah menikah, itu sebutannya adalah GBPH. Kalau yang sebelum menikah tadi kan GRM atau Raden Mas. Kalau sudah besar disebut GBPH. Salajengipun nggih menika BRM, Bendoro Raden Mas. Bendoro Raden Mas menika asma tumrap putra kakung ingkang mijil saking garwa selir. Jadi Bendoro Raden Mas menika adalah anak laki-laki yang lahir dari selir, tetapi sebutan ini adalah pada saat masih muda. Pada saat masih muda disebut Bendoro Raden Mas. Jadi ini adalah anak dari selir. Salajengipun nomor 9 inggih menika BPH, Bendoro Pangeran Haryo. Bendoro Pangeran Haryo menika asma tumrap putra kakung ingkang mijil saking garwa selir nanging sampun dewasa. Jadi ini adalah anak laki-laki dari selir pada saat dewasa. Salajengipun nggih menika RM utawi Raden Mas. Raden Mas menika asma tumrap wayah dalem. Jadi ini adalah sebutan untuk cucu laki-laki dari raja, disebut Raden Mas. Salajengipun GRA, Gusti Raden Ajeng. Gusti Raden Ajeng menika asma tumrap putri dalem ingkang mijil saking garwa permaisuri nanging dereng palakrama. Jadi ini adalah sebutan nama anak perempuan dari raja dan ratu, tetapi belum menikah. Jadi pada saat belum menikah itu disebut GRA atau Gusti Raden Ajeng. Salajengipun GRAY, Gusti Raden Ayu. Gusti Raden Ayu menika asma tumrap putri dalem ingkang mijil saking garwa permaisuri nanging sampun palakrama. Jadi ini adalah sebutan untuk putri raja dan ratu, tetapi setelah menikah. Jadi setelah menikah disebut Gusti Raden Ayu, sedangkan pada saat sebelum menikah tadi disebut Gusti Raden Ajeng. Salajengipun GKR, Gusti Kanjeng Ratu. Gusti Kanjeng Ratu menika asma tumrap putri dalem pembayun ingkang mijil saking garwa prameswari lan sampun ndungkap dewasa. Jadi ini adalah sebutan putri yang lahir dari ratu dan sudah mulai dewasa. Jadi pada saat dewasa itu disebut GKR utawi Gusti Kanjeng Ratu. Salajengipun BRA, Bendoro Raden Ajeng. Bendoro Raden Ajeng menika asma tumrap putri dalem ingkang mijil saking garwa selir nanging dereng palakrama. Jadi ini adalah sebutan untuk putri dari raja
dan juga selirnya, tetapi pada saat belum menikah. Salajengipun BRAY, Bendoro Raden Ayu. Bendoro Raden Ayu menika asma tumrap putri dalem ingkang mijil saking garwa selir, ananging sampun palakrama. Jadi ini adalah sebutan anak dari selir tetapi setelah menikah. Salajengipun RA, Raden Ajeng. Raden Ajeng menika asma tumrap wayah dalem ingkang mijil saking garwa selir ananging dereng palakrama. Jadi ini adalah cucu perempuan yang lahir dari selir tetapi pada saat sebelum menikah. Ingkang pungkasan inggih menika RAY utawi Raden Ayu. Raden Ayu menika asma tumrap wayah dalem ingkang mijil saking garwa selir ananging sampun palakrama. Jadi ini adalah sebutan cucu dari selir yang sudah menikah. Ini adalah menika materi Kraton Ngayogyakarta. Cekap semanten materinipun menawi wonten pitakenan saged nyerat wonten ing kolom komentar utawi WA kula, nomor kula. Cekap semanten atur saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.